Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu malih kali Bu Anissa. Teng video niki Bu Anissa badhe jelaske babakan serat Wedotomo pupuh pocong. Kelas subdoso kan nate sinau serat Wedotomo pupuh pangkur. Nah, kelas 11, kelas 11 badhe bahas babakan serat Wedotomo pupuh pocong. Serat Wedotomo niku napa kan sampun ngertos, tapi sing pupuh poconge kan dereng ngertos. Pocong niku artine napa, terus isine niku napa mawon, pitutur luhure napa kan dereng ngertos. Terus juga carane nembang niku kados pundi. Nah, saiki disimak nggih penjelasan saking Bu Laila Mufidah. Nggih, pasinaon ingkang angka sepisan badhe mbabar bab serat Wedotomo pupuh pocong. Nah, serat Wedotomo niku menapa, Bu? Serat Wedotomo menika salah satunggaling seratan utawi tulisan karangan utawa anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegara, panjenenganipun raja ing Kraton Mangkunegaran Surakarta taun 1853 tekan 1881. Nah, serat Wedotomo menika ngandhut piwucal luhur kangge mbangun budi pekerti lan tumindak utama para muda. Saking pundi sih tembung Wedotomo menika? Wedotomo menika dipundhut saking tembung Sanskerta ingkang gadhahi teges weda utawa ilmu, dene tama utawa utama. Nah, isi serat Wedotomo menika dados serat Wedotomo menika wonten 100 tembang macapat, nggih, ingkang kabagi dados gangsal tembang. Di antaranya adalah tembang pangkur, sinom, pocong, gambuh lan kinanti. Lah kelas 11 menika sinaune bab pupuh pocong, nggih. Serat Wedotomo isine kuwi babagan falsafah pagesangan tentang falsafah kehidupan kados dene tepo selira, kados pundi dados janma ingkang sampurna, manusia yang sempurna itu bagaimana sih? Lajeng lampahaken agami kanthi bijak lan dados tiyang ingkang gadah watak satria. Nah, tembang macapat pocong menika tembang macapat ingkang nggambarake manungsa sing sampun sedo, ya, dadine wong mati iki. Sasmitane tembang pocong menika kluwak, watake sakpenake dhewe lucu damel bungah. Biasanya dipun ginakaken kangge cangkriman utawa gegujengan, guyonan. Nah, pupuh pocong menika wonten kathah niki ingkang diserat wonten mriki padha setunggal nggih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas, tegese kas nyantosani setya budya pangekese dur angkara. Pitutur luhure, wong golek ilmu kuwi kudu kanthi usaha, dilakoni kanthi tenanan supaya bisa oleh sentosa lan keselamatan urip, uga kudu ngedohi angkara murka. Terus kita kudu bisa ngendhaleni angkara murka, harus bisa mengendalikan angkara murka. Amarga yen ora dikendhalike bakale nuwuhake memolo utawa bebaya. Ya, kalau kita tidak bisa menahan amarah kan nanti akhirnya akan bahaya, ya. Itu contoh yang paling kecil. Kemudian, nah niki tembang macapat pocong Laras Slendro Pathet Manyura. Sumangga mangke dimirengke tembang rekaman tembang, nggih. Disinaoni mangke saged ditembangke piyambak-piyambak ten griya. Sekar macapat pocong Laras Slendro Pathet Manyura. Ngelmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese
lekas nyantosani setya budya pangekese dur angkara. Ya, sampun ngertos kan sakniki, sampun ngertos Serat Wedotama niku napa? Wedo niku artine napa? Tama artine napa? Terus isine napa mawon sampun ngertos. Terus juga sampun dijelaske babakan isi saking pupuh pocung, sasmitane pocung niku napa? Terus napa malah nggih watak saking pupuh pocung niku napa juga sampun dijelaske. Terus juga para siswa sampun midhangetaken kan kok midhangetaken sampun mirengke Bulaila nembang. Nah, menawi sampun cekap semanten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.